menuntun kita kepada laku yang benar, laku yang wajib, yang menjadikan sebab-sebab kehidupan penuh makna dan membawa ketentraman serta kedamaian. Berikutnya tentu saya memohon maaf juga bersama saudara yang lain atau rombongan bila kedatangan kita juga menjadi mungkin ada kesalahan atau hal-hal yang tidak diperkenankan, kiranya bisa dimaafkan. Yang ketiga, saya selalu ingin mengajak kita bersama-sama untuk terus menggali, mencari, membangun apa saja yang menjadikan sumber ketentraman dan kebahagiaan lahir dan batin dalam kehidupan ini maupun kehidupan mendatang. Bapak Ibu, saudara-saudara sedama, tentu pada kesempatan yang baik ini bukan Bante ini sebagai orang yang pinter, sebagai orang yang tinggi, tetapi Bante ini belajar. Maka mari kita sama-sama belajar. Tentu saya juga sangat ingin belajar pada para sesepuh di sini. Hal-hal apa untuk kebajikan, hal-hal apa yang membawa manfaat. Oleh karenanya, ketika Bante harus menyampaikan sesuatu, tidak lain ini bukan sebagai untuk mengajar Bapak Ibu, bukan, tetapi untuk saling bertukar napa nggih pinemu dos pundi to sejatose kedahe pagesangan kula lan panjenengan menika dipun lampahi namung sak batos menika. Nah, pramila kangge pagesangan kula lan panjenengan menika mangke sing bakune menika lampahi kula lan panjenengan piyambak-piyambak. Nah, Bapak Ibu, para sederek sedama, kula wiwiti saking rerembakan menika, saking nalika napa to sejatose kula nglampahi ngantos dados sapriki ndamel jubah. Nah, kenapa kok akhirnya pakai jubah? Nah, nalika semanten kula niki sering mikir, sejatose sejatine apa sing digoleki wong urip? Apa sing ndadekake kepastian? Apa sing ndadekake kepastiane wong urip? Nah, mila wekdal menika kula mikir-mikir. Tasik remaja alit ngoten. Apa yang dicari? Kadang-kadang orang menemui kesusahan, kadang-kadang juga kebahagiaan. Kemudian orang berkeluarga. Nah, wekdal menika nggih
kadang-kadang pengen seneng-seneng kali konco kancane. Kesenengane kadang-kadang nggih glewar-glewur. Dados napa? Nggih kadang-kadang sing rada dablek-dablek niku pedal menika ngaten. Nanging apa ya yang dicari? Masa ini yang dicari? Ketika melihat keluarga-keluarga kadang-kadang saling cekcok, apa yang dicari? Kadang-kadang melihat orang yang punya pangkat, punya kedudukan di masyarakat, apa yang dicari? Nah, kanthi menika lajeng ternyata semua bukan jaminan. Kenapa? Karena semua yang diharapkan sesungguhnya tidak lain adalah kebahagiaan dalam hidup, ketentraman dalam hidup. Ternyata kahanan, keadaan di dunia ini, apapun yang bisa dilihat, bukan jaminan orang itu bisa menjadi selamanya tetap dalam kebahagiaan. Lalu apa yang kiranya bisa menjamin untuk tercapainya kebahagiaan, untuk tercapainya ketentraman? Nah, niku sing dados lakune, awal mulane. Dados madosi apa to sejatine, apa to sing perlu. Nah, lajeng dangu-dangu ternyata karena bukan ukuran kebahagiaan itu pada sebuah keluarga, bukan pada kedudukan, pangkat, derajat, juga bukan semata-mata pada kekayaan, tetapi sesungguhnya kebahagiaan itu justru terletak pada batin atau pikiran atau rasa. Pada saat rasa atau rasa ini mampu berdiam, pada saat muncul pikiran atau batin lego nerimo terhadap keadaan-keadaan yang harus diterima, sesungguhnya pada saat itulah ketentraman dan kebahagiaan muncul. Tetapi pada saat orang tidak bisa menerima keadaannya, apakah itu kedudukan tinggi, kehidupan keluarga yang cukup atau apapun, pada saat dia tidak bisa menerima hal itu atau masih menginginkan hal yang lebih jauh besar lagi, pada saat tumbuhnya demikian, maka batin ini menjadi tidak tentram, bahkan bisa berpikir untuk melakukan kejahatan. Tapi pada saat kita bisa menerima, lego nerimo, sumeleh nerimo ing pandum, jejeg karena punya ajek-ajek pemikiran yang benar, pada saat itulah ketentraman. Maka kalau kita kemudian menggali, mencoba berpikir-pikir ajaran leluhur, maka saya mau mengenang kalau kita hidup di tanah Pulau Jawa ini, biasanya sering dikatakan orang Jawa itu harus kembali ke Jawanya. Wong Jawa itu kudu eling nang Jawane. Kan ngoten biasanya. Terus pundi eling nang Jawane sejatose. Nah, maksudnya eling nang Jawane. Kula inget biyen kalimake kok ya sing Jawa ya le nang dulure. Kan ngoten biasane. Sing Jawa ya le nang kanca kancane. Kan ngoten. Tegese napa? Lek Jawa niku napa lare sing nyerekel ngoten?
Sing ngrekel Jawa mboten Jawa. Nah, sing gampang iri hati ngoten, iren ngoten Jawa mboten Jawa. Sing mboten purun bagi-bagi, pelit, pedit ngoten Jawa mboten. Kan ngoten to? Tegese napa Jawa? Jawa niki kudu eling. Oh, ya sing ora usah memusuhi tok kanca kancane kan ngoten. Wah, opo iku? Kok nang wihara malah nggawa kendi-kendi ngono? Ki opo iku? Setan itu. Nah, ngoten niku Jawa ngoten? Jawa. Lah wong ini sarana kok tiyang gadahi reremenan, kemantepan pikirnya niki kok dia dikatakan ngoten niku. Jawa mboten? Mboten Jawa. Lek Jawa terus budi, wah ikut senang orang-orang buat hal-hal yang menjadi ketentraman. Diwujudkan simbol-simbol ini untuk menuju ketentraman. Rasa syukur, rasa terima kasih. Memiliki penghargaan terhadap bumi pertiwi. Apakah ini salah? Mau wujudnya apa? Yang penting tidak menyalah atau memberatkan, membuat orang lain menderita, dan ini dilakukan dengan kegembiraan, maka ini menjadi laku berkah, laku terpuji. Nah, monggo kula mangke badhe nyuwun saking tiang-tiang sepuh, para sepuh ini sepuh. Nah, kula badhe napa nyuwun mangke di niku tahun menika, tahun solar penanggalan matahari menika kan 2021. Nah, kula ndamel Surya Sengkala. Nanging kula nulis Jawa niki mboten saged. Mungkin nyuwun pitulungan didamelaken hurufe napa mawon niku. Tahun 2021 menika kula ndamel Surya Sengkala kangge pengiling-iling. Nggih menika mungkin didamelaken Jawane wis pundi. Nggih menika budi lumampah luhuring prilaku. Nah, mungkin niki larin napa nang niki kan ngoten niki kurang napa tulisannya mboten saged. Tegese napa saking tahun 2021 niki budi niki pikiran luhur. Pikiran luhur nggih pikiran Jawa wau. Kan ngoten. Kersane pemikiran Jawa kala wau sing nggadhahi makna arti sing jero wau niku kersane dados patokan. Lek pun patokane niki jejeg niki kan tegese lumampah berjalan. Lek pun jejeg pemikiran niki lajeng mangke ndadosaken keluhuran perilaku. Lakune dados becik, maksudnya ngoten. Nah niki kangge pengiling-pengiling tamine mangke umat Buddha ten Ampel Gading niki kan. Niki nggih niki damel ya sing eling ngoten. Supaya jejeg ngoten. Mboten miar-miur. Mila kangge misi dicetusaken dados misi wonten kahanan wihara menika supaya kukuh mantep. Nah, lajeng kaya watu ireng ngoten. Sing padhet nika keyakinan terhadap dhamma, terhadap dharma, ajaran atau piwulang Sang Buddha. Nah, nika dadosaken misi, dadosaken visi, dadosaken tujuan. Nah, mila saking nika
Bapak Ibu saudara-saudara, monggo kula kinten sami-sami mbok pilih kebajikan menika sampun dipun napa tanemaken sejatosipun nggih sejak tanah menika disebut tanah Pulo Jawa, tanah Jawa. Nah, niki tegese tiyang sing manggon ten mriki ten tanah Pulo Jawa niki kedahe kula lan panjenengan niku ndadahi rasa pangrasa. Rasa pangrasa niki napa? Aku iki pengen urip. Kan ngoten. Pengen uripe langsung. Wong liya kira-kira pengen mboten? Lah nggih pengen. Lek sami-sami pingine. Nah, kedahe terus pundi? Saling saling napa membantu napa saling celah-mencela. Nah, kedahe kan saling membantu, mboten napa-napa dicela kan ngoten to. Nah niki lho, monggo saling bantu binantu. Nah, saling dukung mendukung. Nah, dos pundi nguri-nguri ingkang luhur menika. Dos pundi tiyang Jawi niki sageta kados tujuane. Nah, mboten nglintu napa niku? Gemah ripah loh jinawi. Toto tentrem napa? Karto raharjo. Ngoten nggih. Nah, ngoten niku. Duka terusan niku. Punten. Lah niki lho. Nah, mila saking nika monggo. Nah, lajeng kula lan panjenengan lek pun ngaten nggih nggadahi misi. Nah, niki kan dicampur kali bahasa umum kersane mangke. Lari-lari niki saged umpami kepanggih kalih tiyang sanes. Oh ya umat Buddha itu apakah wah itu kuno itu. Nah, padahal banyak keluhuran dari hal-hal sing kuno niki sing kudu diuri-uri. Nah, mangke putra-putra niki kersane mboten minder. Lek sesrawungan niku kersane kokoh. Nah, dados napa misine? Misine nggih nguataken saya ini umat Buddha harus bertahan karena umat Buddha ini bukan mengajarkan yang buruk, bukan diajarkan hal-hal yang jelek, tapi diajarkan yang baik, sesuai juga dengan harapan para leluhur, para sesepuh kita. Orang Jawa harus menjaga Jawanya. Nah, bukan berarti kalau di sini ada orang bukan Jawa, ada Bu Lilik. Nah, ini saudara umat Buddha dari Bali, yang mana beliau adalah dari saudara kita umat Tionghoa begitu. Bukan berarti kalau semua itu melihat kebajikan ini, semua orang pengen hidup berdampingan. Tapi kalau kita nyerekel, ngakali, seneng boten? Nah, monggo saling bantu binantu, boten peduli Jawa utawa niki. Nah niki Jawa niku kelebihane niku sajane. Diapakno ae kudu Jawa sajane. Ngoten to? Diapakno ae sajane kudu Jawa. Dados Jawa bukan Jawa. Nah, artinya dalam hal ini misalkan orang Sulawesi, misalkan orang Tionghoa, misalkan orang siapa saja, tidak peduli, semua ingin hidup, maka tidak pantas kalau kita saling menjelekkan. Tidak pantas kita kemudian ingin menghancurkan. Tidak pantas kalau kita ingin mengorbankan yang lain. Tapi bagaimana kita ini justru saling membantu. Kalau sudah demikian berpikir dengan demikian, makanya ini kita mulai bukan pada sebatas baju. Nah,
baju niki tata cara niki kados baju. Lek diumpamaaken wit niku kan enten sing jaba nika kulit. Lajeng enten kayu. Lajeng enten galihe. Ngoten to? Nah, dados tata cara mungkin sak menika niku wonten organisasi, kelembagaan, birokrasi, ritual tata cara ini itu adalah kulit. Jadi kulit ini punya kerentanan ya seperti kulit. Kalau ada kayu yang lain jatuh, ya yang terkena dulu, sakit dulu ya kulit. Kan gitu. Nggak mungkin langsung kayu di dalamnya, apalagi galihe niku. Nah, kulit niki punya kerentanan sebagai kulit. Memang memungkinkan kok orang lain memungkinkan mencela itu kok begitu. Gitu. Kok mujo-mujo patung. Kok mujo-mujo wit. Kenging mana pematan itu? Namung melihat kulite. Kan ngoten to? Mboten sedereng semerep jerone. Kan ngoten. Nah, umpami tiyang namung ning sing ditingali kulit sebab nopo? Pengetahuane nggih namung kulit. Kan ngoten. Lek pengetahuane mboten namung kulit mboten mungkin. Kok ngono kuwi? Nah, mila berikutnya lek pun kula lan jenengan niku raos, oh ternyata sama. Setiap orang pengen bahagia, punya cara-cara yang berbeda. Bagus juga itu ya. Nah, akhirnya saling harga menghargai. Nah, terus akan ketenteraman boten? Ketenteraman. Lek pun harga menghargai. Boten saling nopo ngelek-ngelek akan ngoten. Nah, mila lek pun ngoten niku kula lan panjenengan sampun grayai kayune, boten namung kulite. Ngoten. Lek pun grayai kayune, mangke lek pun terus-menerus nah kula lan panjenengan goleki sejati sing sejati, sejatine rasa, sejatine urip. Nah, kan ngoten. Nah, lek pun batine tentrem, batine manembah, batine lerem. Nah, bahkan mangke sampun ngantos kula lan panjenengan dumugi dumateng manunggaling kawula kalih Gusti. Sebab ten rika mboten wonten pikiran ala malih. Becik niku pun boten dipikiraken ya. Sing baku sampun manunggal wonten rasa ingkang sampun napa nggih? Boten miyar-miyur, boten kepincut, boten gumunan, boten napa gampang deg-degan, sing pun luhur. Lah menika sedaya saged dipun lampahi sejatose, saged dipun petani, saged dipun tuju, saged dipun buktekaken. Nah, lek pun ngantos ngrika mboten mungkin masalah akan baju. Mboten mungkin. Nah, sing wonten penghargaan. Setiap orang berjuang, berupaya untuk membangun keluhuran mau, mila pasti ndadosaken penghargaan. Nah, mila monggo Bapak Ibu sareng-sareng lajeng misi sing penting kula lan panjenengan terus pundi. Nah, kebajikan piwulang ingkang becik ingkang leres menika dipun uri-uri lajeng dipun turunaken. Nah, mila mangke terus pundi. Nah, kepentingan mbok bilih kula lan panjenengan mikir babakan menika sejatose
raose sama sami kan ngoten. Terus pundi generasi ini bisa bertahan, pantas diperjuangkan, pantas diupayakan, karena kita sudah melihat hal-hal yang baik di sana. Nah, maka kita tidak boleh ragu lagi. Bagaimana ini menjaga anak-anak kita? Bagaimana anak-anak kita ini nanti punya budaya-budaya yang luhur ini agar bisa menjaga. Karena yang luhur tetap luhur, karena bajik tetap bajik, karena kebenaran tetap kebenaran. Bagaimana kita bertahan? Nah, inilah maka harapannya kita nanti bisa terus sama-sama menggali, berbicara, berbincang-bincang bagaimana caranya, nah agar kita bisa menjaga ini. Nah, saya kira ini yang hal penting yang bisa saya sampaikan pada saat ini. Dan juga harapannya di Wihara Ampel Gading itu tahun ini yo apa niku etok-etoke badhe peresmian karepe ngoten. Nanging duka saged mboten iki sebab kahanan niku. Nah, mangke mbok bilih niku wedale niku sampun dipun tentokaken sejatose tanggal 16 Desember. Nah, 16 Desember ngantos selikur. Nah, kenging nopo dilampahi gangsal dinten. Gangsal dinten. Biasanya niku lek acara-acara resmi kan, acara nanti diam sudah dengerin apa, kadang-kadang ada hiburannya terus pulang. Terus hilang. Jadi tidak ada yang saling mengenal, tidak bisa ngobrol, tidak bisa jejagongan. Tapi yang Jawa ini kan biasanya jejagongan toh. Mungkin nggih kalih dengo-dengo terus pundi ngomong-ngomong ngoten toh. Nah, karepe niki lek 5 dinten niki enten jejagongan niku. Apa engko sing kadang-kadang kan napa-napa mboten langsung metu sedaya niku pemikiran. Ya apa piye apike kan ngoten. Lah niki lek pun jagongan untuk gawe apa ngerjani apa. Nah, misale kalih damel sedekah bumi niki lajeng mungkin damel kelimpahan jasa wau diwujudaken kalih srana, kalih simbol-simbol. Misale dari janur, dari daun, dari bunga kita rangkai menjadi wujud gunung kan begitu. Ini kan semua simbol niku simbol tujuan, simbol pengarep-arep kan ngoten. Nah, kita wujudataken gunungan ben terus munggah ngoten karepe. Nah, mangke karepe ngoten rekene nggih kalih tirakatan. Nah, niku tanggal 16 ngantos tanggal 21 Desember. Mbok pilih mboten saged mangke kados resmi karena persiapan resmi secara formal. Nanging kula nggak ada pemikiran kali Pak Satiman ini nggih sing penting tirakatan, waktune tetep. Mangke mbok pilih saged nggih monggo sami-sami. Nguri-nguri seduluran. Kan ngoten. Dos pundi ngraketaken seduluran umat Buddha niki. Ngoten. Lek mboten raket dos pundi malih. Nah ngoten. Mangke dos pundi kersane raket, gumraket, lajeng mboten gampang niwari-wur malih. Oh, aku ya duwe dulur ning kono. Nah, wis ora mikir. Nah, kok piye ning kono, kira-kira carane piye ben sama-sama sepulur kan ngoten. Nah, dados muri-muri seduluran iki penting. Kula kinten ngoten. Sebab kelemahan niki lek sedulurane mboten raket niki gampang. Wah, gampang ya. Niki sing penting, bakune niki kangge napa generasi. Kangge generasi. Nah, mangke terus pundi niki. Nah, mila kula witi saking diapel kan niki kok kula ajak niki. Terus pundi carane niki.
ngeraket nih seduluran Buddhis ini. Nah mangke berarti kula pelan-pelan ke sedulur-sedulur mulai Gedangan, Gunung Kawi, Pahit, nah Malang, Surabaya begitu. Nanti diworo-woro supaya nanti bisa jejagongan. Nanti kalau sama yang sepuh-sepuh terus pundi kan ngoten. Sing penting nggih nunggoni, ora penggaweane. Nah, mangke terus pundi. Kenapa babakan iki mugi-mugi mangke dadosaken kegiatan kula lan panjenengan tumuju nggih niku sejati ning murid terus pundi kula lan panjenengan margi tinggal wonten tanah Pulo Jawa niki filosofinya niki sampun dibangun leluhur tiang sepah kula lan panjenengan. Terus pundi niki terus dipun gali, dipun uri-uri, dipun tumbuhaken. Kula kanten niku riyin ngapunten mbok bilih wonten klintah-klintune rembah kula. Mugi kula panjenengan mugi sedaya terus kantuk napa niku berkah saking Kang Maha Suci. Mugi-mugi kula panjenengan saged nemah karaharjan, kemah limpah nggadahi ketentreman, kebahagiaan. Sapi serta bawantu sukitata, semoga semua makhluk hidup berbahagia. Sadu, sadu, sadu.